Shalom sederek sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarengan nyuraos firmanipun Gusti wonten ing renungan dinten punika, sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, amarga awit saking sih rahmat lan katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kasehatan lan wekdal kagem mangabekti sabta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Allah Rama ingkang wonten ing swarga, kawula matur nuwun sanget awit saking kasayan panjenengan ingkang boten nate pedhot wonten ing gesang kawula. Kawula dinten menika kawula badhe sesarengan sinau firman panjenengan lumantar renungan rohani. Kawula nyuwun mugi Roh Suci nuntun manah lan pikiran kawula nalika ndaderaken sabda panjenengan. Mugi firman menika saged gampil dipun tampi lan dipun lampahi wonten ing gesang padintenan. Mugi Gusti ugi bilih berkah dhateng sedaya para sedherek ingkang mirengaken supados manah kawula sedaya saged kabukak lan nampi wiji firman panjenengan kanthi bungah. Kawula pasrahaken wekdal menika namung wonten ing dalam asma Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Ira-irahan renungan dinten menika sih katresnan lan kasetyan minangka identitas urip. Kapendhet saking Amsal 3 ayat 3 mekaten. Katresnan lan kasetyan muga aja nganti ninggal kowe. Iku kalungana ing gulumu, cateten ana ing papaning atimu. Salam damai tentrem wonten ing sih katresnanipun Gusti Yesus Kristus. Ayat ingkang kita waos saking serat Amsal 3 ayat 3 punika paring pitutur ingkang lebet sanget babagan karakter tiyang pitados. Sabdanipun Gusti kawula nyemutaken kita bilih sih katresnan lan kasetyan punika sanes namung raos utawi bilih ingkang saweg-saweg kita duduhi, nanging kedah dados perangan ingkang boten saged pisah saking diri pribadi kita. Wonten kalih perkawis ingkang saged kita sinawi ingkang sepindhah. Kalungna iku ana ing gulumu. Punika nggambaraken samubarang ingkang kedah kita agem saben dinten ingkang ketingal dening tiyang sanes lan dados identitas ingkang kraket wonten ing diri kita. Kang kaping kalih, tulisan iku ana ing loh atimu. Punika tegese sih katresnan lan kasetyan kedah ngresep wonten ing sanubari ingkang paling lebet. Dados prinsip gesang ingkang tetep kiyat sanajan wonten ing kahanan ingkang awrat. Wonten ing donya ingkang asring boten setya lan kebak raos gething. Gusti nimbali kita supados saged dados pepadang nalika kita gesang kanthi sih katresnan lan kesatyan. Kita saweg ngambaraken sipatipun Gusti piyambak dhateng donya punika. Sumangga kita jagi supados kalih karakter punika boten nate nilar gesang kita. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, matur nuwun awit saking berkah pangandika paduka ing dinten punika. Paduka sampun ngemutaken kawula lumantar kitab Amsal supados tetep gesang wonten ing sih katresnan lan kasetyan. Mugi paduka kersa nunggil teng kawula duh Gusti supados saged ndadosaken pangandika panjenengan punika dados rengagan wonten ing gesang kawula lan ngukiraken wonten ing manah kawula ingkang paling lebet.
Mugi lumatar gesang kawula tiyang sanes saged ningali sekatresnanmu ingkang nyata. Mugi paduka nuntun lampah kawula ing dinten punika supados kawula tetep setya wonten ing margimu panjenengan. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan atur panuwun. Amin. Mugi-mugi renungan menika kanthi basa Jawi saged nambahi kegiatan dumateng iman panjenengan lan kebak berkah kagem panjenengan sakluwarga.